Niken apa kuwi? Celeng. Kuwi nong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kire. Kuwale. Ayo, ndok iki tangan. Apa mulih dicocokot, Lek? Siap, mentah-mentah. Apa sih mampu sampean? Apa sih mampu? Ora. Ngono kok Matur ita itu. nuwun, makasih Nduk Prigel. Nggih, matur nuwun Om Bayu. Sukses selalu nggih. Amin. Matur nuwun ya, Nduk. Iki aku tak njuk tulung adik wedok. Sapa? Nduk Niken. Ayo kene, Nduk. Nduk Niken Salindri. Monggo. Kene Ken, monggo. Mentaram yuk. Dalam. Limon sikarane ayo bangun bareng-bareng. Kayo sing rukun. Ayo. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ra. Oh, kirek. Wah. Trisik nek cara penari ngono kuwi lho. Wong kok senengane. Ah, mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi menake jarik Oh, ngono ya. menake jarik. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos piye? padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan. tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu diramungke gaweane. Injih, Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Lah. Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. Lila, kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngoten. muga-muga iso ketemu meneh. Nggih, alhamdulillah. Nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih, Mas. Amin. Amin. Kula najan Dungane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan Aduh. kangen banget Tek. Nada salihu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula ana bunga lho Mas saiki Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Lagi lenggah teko. ta nggih to. Lah aduh ini apa? Kowe alal bialal karo Bayu iki luweh tuwa. Sabar innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku namanya aku- tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Lho, aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Lho, iki. aku grayah. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Wis. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Ya, kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki kok trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, Lah, mohon maaf ngono lahir toh. dan batin.
muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane iki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudarungan berarti. Lah iya. Loh, Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi manten. aja teko, Sepurane lho. kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. Ya kan ya, ya kan ya. Tasik, tasik. Ya, ora terus sak karepe dhewe. Gaya acara kok sak karepe dhewe. Lah aku kan yo cara ngendi mantu kok manut tamu, cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wes, kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya tak sumbang wis. Pokoke angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masaku kompak karo. Aja Kono, nesu ta. kono kok nyambut dhewe. Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora, Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embuh. Alah, kena halal bihalal kok ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando, iki bocah iki syaratane elek. Apa? Ayu-ayu senengane utik-utik kuping, utik-utik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu kowe? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Loh, Lah lah bar kowe. kuping mesti ilang kok. Malah Malah saya nemen. Wiwit cilik gilani saya. Ya ora to. Wah kok Dia yo ngono kuwi. Cilikane lak ipel-ipel ngono petuk aku. Pandikaran. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen ikan iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah nggula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Pak Panglima. Menika Bapak Majen Nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrad. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. boten ngirangi penghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, 2 kali cok, lompaknya. Irian barat wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat,
dipun dampingi Pak Jun. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun nih yang mana? Ini beliau. Loh, karo sing ning Bali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, sebener sing ndi? Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku Lah, wegane mlebu kendi lho. Niki wegah. berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, Ora. hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senane kok. Lah, Mas, kayak squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten menapa? Lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju Mboten. ki ngopo Pak, maksude? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih memaafkan. Oh, belum. Anggota, tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone apa? moro sendiri. Pak Sus, Ya. nuwun sewu. Nggih. Menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Dise, Pak. Kabur Garing. kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh, Pak Garing. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Iya. Oh, ora lulus. Buat saya itu loh, kalau tanglet Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Oh, pundi Tuban. niku? Oh, Tuban. Wong oh banter ora jamak kok ora ngerti. Lho, mergo Jati ki akeh, Jati Srana, Jati Raga, Jati Pura, Nggih, Tuban. Jati Raga, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Mbak Dunedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin, Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Ajake ukurane sami kali kula nih, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Ah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Dek takut. Niken ini saya kenal mulai dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Nggih, Sambil kira- fitness nge-gym itu lagunya Dek Niken yang lagu Ambyar itu. Oh, iya, Nah, iya, makanya iya. Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong rung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak itu Dalang, Dawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten Pak, namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Garing. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Wis, nah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Amun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Moga-moga. Nggih, Pak anu Lagunipun napa? napa, Pak? Lagunipun menapa, Pak? Napa? Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Napa? Napa Apa? remenanipun? Ken apa? Ya Ken? lagu Ambyar bisa ya Mbak Nikan Nggih, nggih. saged. Sik, apa, Biasanya Pak? ada teksnya, ini enggak ada teksnya nih. Pak, Oh, sik nari apa? Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyulangit ya, Hujan. Banyulangit. Nah, monggo Oke. monggo. Banyu langit. Nggih. Apal tuh Mbak Nikan? Nggih, hafal, Pak. Mbak Nikan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Garing tadi joget aja ya kan.
Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas aku itu ki ya? gur genahne tok iki anu kongkonane Mas Bayu, Mang. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyandung daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, Iya. ya wis gak ada syukur ya wis, ngalih kono rasa melu ngene. Ayo. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih, Pak? Apa, Pak? Jaket ukurannya apa? Oh, kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima, Pak. Ya, 7 ini meter, Pak, 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Wah, sirik gue gua. Oke, nek lagu ambiar iki lagu. Banyu langit nggih. Oh, Banyu Banyu Langit. Langit. Ayo, coba digarap gamelan Banyu Langit. Banyu Langit. Heeh, monggo. Anu patete slendro sama nggih, Pak. Nggih, ayo Caca, Ca. Ya, Ca, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Banyu langit sing ana dhuwur kayangan saksi bisu kelingan mendunge udan talasno atine wong sing kasmaran satya janji seprene tansah kelingan gunung rapi purba nelu krungu swaramu ngomongke apa adepe gunung rapi purba sing langgar Wonosari Yogyakarta. Abdi sono musik janjine lengan nganti suwe-suwe tapi esuk lungane nganti sore janjine lengan nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni satekane Udan krimis talasono kali Jroning dodo ben ragane langgam janji Ora lane gedine ganggu tresnani Nganti kapan aku ora bakal lali adepe gunung rapi purba melu krungu swaramu ngomongke apa adepe gunung rapi purba sing langgar Wonosari Yogyakarta janjine suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore janjine lungane nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni satekane. Dhuwur. Ayo Pak Jun. Ayo Mas Nanda.
nangis sing rindu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alone suwera weruh seprene mongan ngene ngalapo ngalame dadaku tambah rasa kangen ning atiku ngalapo kesiram udan jam Yo. banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kelingan ngungi udan nasono ini wong sing asmara setya janji seprene tansah kelingan ademe gunung rapi pura melu paramu ngomong ke apa ademe gunung rapi pura sing langgan Wonosari Yogyakarta janjine lungane rangi suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore janjine lungane nganti suwe-suwene nganti kapan tak enteni satekane. Terima kasih. Tepuk tangan Terima untuk Pak kasih. Panglima, Bapak Ibu kalian Pak Jun. Matur. Alhamdulillah. Maturun satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang Iya. panglima. Amin. Mas Wah. Bagareng, Dawuh, satu pertanyaan. Menapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini aduh. itu ada japaron ada Oh gitu. kambu ada Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Iya betul. Betul. Terima Saya- kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan rakyat. untuk Terima kasih TNI semuanya yang ya. sudah Malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun Matur. duduk guyup, alhamdulillah. Maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malam, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyup dan rukun. Ada TNI, Amin. Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita Amin. jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan Amin. sampai malah diambil negara lain. Beres. Kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Anjir. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, Nggih. doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Ah. Mohon doanya nanti ya, insya Amin, Allah. amin, ya. amin. Kita aja terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Setuju. muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut tok. Propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siap, Pak. Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lo, probos, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. loreng, Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ya, matur ngapunten nuwun, nggih, matur matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Matur Terima nuwun. kasih, Nggih. terima kasih. Matur nuwun. Monggo lega malih Ya, mataram, makasih. mataram, turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Ah, Alhamdulillah. oh, Aduh, Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Salah lah. Amin. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Ah, Iki mau aku wis diwenehi lho. pipi. Terus Terus Resepe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duitnya tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene.
Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di oh gini. Ngapa? Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngantek kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, niki. Tiba iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Niki iso suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangesune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Oh, panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho. Berarti wong agamane kuat. Agamane kuat. Kayak wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi nih. Lah. Ngono lho. Aja beransumsi. Aja Ya, nesu. iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Ya berarti Nggih. padha karo si Lintang. Lintang kae lho. Heeh. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak Dik. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Ya njaluk yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Dan ati. berarti sampean lek golek materi, berarti kan sampean duduk wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi kuwi ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni. Wah kok malah warna-warna. Kowe bos, tak golekke. Apa? Tak golekke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek kae gah. malah kae dadi mokondo. Mbak ini kan berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Wah, Winong. kowe kene Mbak iki. Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nak. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gling wis ya, Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gling ngono ya, ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, ya, kok ya, ditabuk ya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis, ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo iki bocah lho. Kan iki kan. Dalam, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogeti piye mau. Iya. Coba. Ayo. Ayo. Ayo Mas Garing Ayo, coba. Pak, ayo, Pak, ayo, Iki Pak. malu. Dah baleni. Ayo kan. Tunuk gling. Mas Gareng. Tunuk gling. Eh. Tunuk gling. Iya. Tunuk gling. Kayak ngerti. Tunuk gling. Wes. Tunuk gling. Wes. Tunuk Iki gling. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus. Wah. Gen. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Sumarahi ini Ken iki lho. Ora ini lho sepatu kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Pabrik sepet apa? Ya kene. Waduh jan. bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah. Balik lah sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gom kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa kuwi apa prinsip? Ya kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng?
golek wong tua ndang mati warisane kok apa ngono lho. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Dadi walit wae, dadi walit. Walet. Walit. Walit Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton filmku ora koyo Ya, ngono. sampean tok maneh iki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nek nikan boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Lah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? benar. Tenan po? Apa Tani. TNI apa? Lu tiru-tiru Pak Susi. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba niken sik, ayo. Sing magandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Piye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngelek itu tutupi sarung ngene. Ayo. Pepujane ngati. Tegur aku kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terap Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok ngono lho. Wong kok ora ono rembulan kok dudek. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti winong. Genti wino. Kuwi lho. Jangan Kok dicueki mendadak, iki? jangan mendadak Mas niki wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak iki bumbune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki sedoyo kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Sak mlaku sayu. Mriki. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Kok Ya. kaya Nenoe welasono mring mami. Gegere winong lek ning kene ketok gawedi.
Nikah yo. Gegermu dhewe rene yo tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Yo Sosis Walid dah layu. Kulit Walid dah kisut. Ya nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti nikah. Udah layu. Wis mbok tus karo. Teguh udah layu. Yo. Ganti, kadrung nikah ganti. Yen cedak tansah. Apane ditukui? Lan ndi? Pindho mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, iku suwe lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejer. Wah, jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti winong. Genti winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Loh, aku wong wedok kudu moro aku. Jadi wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upo kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakuda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Dene aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mengke lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Kowe Iya. tenang lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakuda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam-nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur babuk. Cucur. Walah, kok latah men to ya? Marah. Buka celuk memanik saka Mbak Winong sik, iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo, ayo. Mengsli rambut kang dadi mani ing kalbu pindarat kang katon malela pangelingku mengkira saeling senadyan aku asal tansah sumandeng Lagi aku mung tansah
bablas kira kok jarane ya. Nggih. Garet mendom ati kang goyang yen tandem Oh. Yo. Sliramu kang dadi mani ing kalbu Pindaratno kang katon malela Pangalengku mugi tansah eling Senadyan anggo rasaku tansah Rino wangi aku mung tansah ngenteni tanpa kata ngidam tetes sing tresno kang sepuh dadi bakalini hatiku kang tansah nandang Oh. Wong kuning kang panjenengan atiku asihmu kang renggeni dadiku sedene aku kang nandang bronto lilanono saged mring sliramu Kaya mimpi tuna Tantihan ning kisah samudra lan lembeng asmara hamba ing prasetya kancahan tepeng tresno sinaksenku wong garet mendom ati kadang goyang yen tak kebohongan Yo. Yo.
terima kasih. Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik Mak. Mas itu tuh Mas. Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terang ayo. Winong lho winong. Ayo nang. Niken apa kuwi? Celeng. Kuwi nong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kire. Kuwale. Ayo, ndok iki tangan. Apa mulai sing kecokot lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Bener dicokot gere. Tak pek. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jathil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Mas Bayu. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin. Bayu. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotang sing duwe Surabaya. Apa tali dadunge kendhat. Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lho anakku Ba- malah winong lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu ya karo wedokan lomo. Kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bakune padha kecekele.